apa wis ngerjakke tugas bahasa Jawa, Gi? Aku urung ta, hehehe. Loh, durung. Iki lho sing garap Isanul mau esuk, jarene susah banget. Aku yo meh urung rampung iki. Halah, Amelia karo dia iki kerjaane dolanan HP wae. Mengko yen Bu Wahyu rawuh piye? Wis dan digarap 15 menit meneh lho. Haduh, bener Nul. Aku tugas yang nomor 3 durung nemu jawabane. Kepriye iki? Wis lah Nul, tenang wae. Bu Wahyu kan biasanya telat. Jaluk jawabanmu sithik lah. Ora entuk, iki jenenge tanggung jawab. Kowe kabeh kudune sinau, ora mung dolanan HP wae. Wes Nul, aja diomeli terus. Amelia, dia cepet garap. Iki Bu Wahyu rawuh. Mohon perhatian. Bel tanda masuk sudah berbunyi. Peserta didik agar masuk kelas dengan tertib. Bapak Ibu guru akan segera masuk kelas. Assalamualaikum bocah-bocah. Tugasnya wis rampung? Sampun Bu, sedaya sampun kula garap. Loh, Amelia karo dia kok meneng wae nyapa? Sampun garap? Dereng garap sedaya, Bu, dereng saged. Enggih Bu, duka lare niki wau dolanan HP mawon. Leres Bu, kula mirsani wau. Astagfirullah. Amelia, Dea, tugasnya digarap saiki. Ora metu yang durung rampung. Nggih Bu, nyuwun pangapunten.